Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ayahdi faidatun. Qala sing sapa Al-Asnawi Imam Asnawi. Rajulun te wong lanang yaju siku kang meneng apa kono anane rajul ana iku imaman dadi imam la makmuman ora dadi makmum. Boleh hanya menjadi imam, tidak boleh menjadi makmum. Siapa itu? Wa huwa utai rajul mau iku al-ama al-asam. Wong sing buta kang budek wis buta budek hanya boleh menjadi imam, tidak boleh menjadi makmum. Ya siusa apa ayakuna yen toh ana sapa rajul sing buta mau imaman iku dadi imam listiqlali krana andewini rajul bi afali kelawan pira-pira penggawene rajul la makmuman ora entuk dadi makmum. Ila tariqa tegese ila tariqa krana ora ana dalan iku maujud ilal ilmi maring ngawaruhi bintiqalatil imami kelawan ngolah ngalai imam. Illa ayyakuna kejaba entuk boleh menjadi makmum illa ayyakuna kejaba yen toh ana iku bijambi ana sandingi rajul sapa sika tenung sing kena dipercaya ya arifu kang marahake sapa sika ing rajul biya kelawan intikal mau bi ayam musaklawan yen toh nduliti to ndemek nuduhake sapa sika hu ing rajul sing wuta sing asom. Wallahu a'lam.